Lajengaken pengaosan kitab Ihya Ulumuddin dalu menika kita sampun dugi kitab Adabi Tilawatil Quran. Kitab yang menjelaskan tentang adab atau etika membaca Al-Quran. Nah, kita masih di bab yang pertama. Setelah Al-Imamul Ghazali menjelaskan tentang keutamaan membaca Al-Quran dan keutamaan ahlil Quran, keutamaan orang yang hafal Quran, kemudian Al-Ghazali menjelaskan tentang wong sing maca Quran tanpa ngangen-ngangen maknane. Meskipun itu tidak apa-apa. Nah, pertemuan yang lalu pun kalau jelaske, maca Quran meskipun tidak tahu maknanya dapat pahala. Nah, dapat pahala. Ora kudu ngerti artine. Nah, cuma awake dhewe nek iso aja ning kelas iku terus ngono. Jari Al-Ghazali ngoten. Ya nek iso munggah tingkatan. Yaiku apa sak badane kita iso maca Quran, nggih. Bacaan kita sudah baik sesuai dengan ilmu tajwid, makharijul huruf ini pas, sifat-sifat huruf pun pas. Kita tingkatkan membaca Quran sambil mentadabburi maknanya. Oh niki, nggih. Niku wong sufi intine yang beriku. Ya maca Quran to bendina karepe atine apik. Tapi nek iso diunggahno tingkatan meneh sambil ngangen-ngangen maknane. Nah, kula Al-Ghazali iki kon jelasno beberapa dawe para ulama sing jelasno eleke wong sing maca Quran tapi ora ngerti maknane. Elek dalam artiku nek dibandingno wong sing iso nglakoni ngoten nggih. Nah, elek niki dadi eleke niki ora kok elek secara umum mboten. Elek nek dibandingno karo wong sing iso nglakoni. Iso paham maknane iku elek. Nah, tapi maca Quran tok berarti artine wis apik iku apik. Nah, niki. Qala radhiyallahu anhu fi dzammi tilawatil ghafilin. Nah, menjelaskan tentang tercelanya pembacaan Qur'annya orang-orang yang ghaflah. Orang-orang yang lalai. Artinya bacaan Qur'annya itu mboten saged diresapi maknane. Gur ning lesan tok. Nah, iku tercela menurut Imam Al-Ghazali, menurut kalangan ulama-ulama sufi. Tercela. Nah, kenapa? Karena tujuan awal Quran diturunno iku ya liyuk malabihi, tujuannya diamalno. Jadi mustahil kita itu bisa mengamalkan Quran tanpa kita paham isinya, mustahil. Nah, maka memahami Quran itu penting karena tujuan Quran diturunno itu liyuk malabihi, diamalkan. Boten kanggo wacan-wacan. Nah, gitu. Kula sampai disindir Gusti Allah teng Quran, afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Wong-wong kafir iku padha ora gelem tadabbur karo Quran, ngangen-ngangen isine Quran. Apa atine wis terkunci. Karena pentingnya awake dhewe maca Quran sambil napa menghayati atau mentadabburi isinya Al-Qur'an. Lah sakniki kanggone wong awam gampang kan, dak iso maca Quran, apa jenis tafsir Quran, maca terjemahan Quran. Tapi nggih perlu dikurokno karena terjemahan Quran itu tidak bisa mewakili Al-Qur'an. Jadi aji tafsir pirang-pirang para ustadz, para kiai sing buka pengajian tafsir pirang-pirang. Nah, dirungono tambahan-tambahan niku pengen ngerti isine Quran. Wis. Yang mriki Al-Ghazali pengen jelasno beberapa dari para ulama sing jelasno eleke wong sing maca Quran tanpa ngangen-ngangen maknane. Pertama, beliau mengutip dawuh Imam Anas bin Malik, sahabat niki. Qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rubba talin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Banyak sekali orang yang membaca Quran tapi justru Quran itu melaknatinya. Rubba talin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Wa fi riwayatin rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Banyak sekali orang yang membaca Quran tapi justru Quran itu melaknati. Melaknati itu artinya apa? Mendoakan supaya yang membaca ini tidak mendapat rahmatnya Allah. Itu dilaknat.
Sebagian ulama ada yang mengatakan sapa iku wong sing maca Quran sing dilaknati Quran, yaiku wong sing maca Quran tanpa sesuai ilmu tajwid. Terus sing dadi ngono. Oke. Allah sing dawuhno sapa iku wong sing dilaknati Quran yaiku wong sing gak gelem ngamalno isine Al-Qur'an. Misalnya dia maca ayat wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ojo cedak-cedak zina. Tak terima nyedak malah nglakoni. Padahal dia maca ayat iku. Nah, niku termasuk sentok laknat. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Wong sing nyolong ketok tangane malah dhek gaene nyolong, gaene korupsi. Padahal maca Quran dah, wong sing model ngene iku sing dilaknat. Dadi lakune ora padha apa sing diwaca ning Quran. Nah itu rubba qari'in lil Quran wal Qur'anu yal'anu. Wa fi riwayatin rubba talin lil Quran wal Qur'anu yal'anu. Nah, mula awake dhewe kudu ngati-ngati aja sampai klebu dawuh niki. Wa qala Maisarah. Maisarah iki wong lanang ya kang aja wong wedok aja tira wong wedok ya. Maisarah al-Asja'i. Nah, niki. Wa qala Maisarah. Imam Maisarah al-Asja'i dawuh al-gharibu wal Qur'anu fi jawfil fajir. Sesuatu yang asing bagi menurut beliau ya, sesuatu yang gharib, yang asing itu yaitu Al-Qur'an ada di dalam hatinya orang yang ahli maksiat. Nah, itu dianggap asing. Dianggap asing. Quran itu asing. Nah, kok iso asing? Kenapa? Wong dhek apal Quran tapi lagune ora padha isine Quran sehingga Al-Quran dianggap asing ning mriku. Al-gharibu wal Quran fi jawfil fajir. Jadi sesuatu yang asing itu adalah Quran yang ada dalam hatinya orang yang ahli maksiat. Mula wong sing apal Quran niku nggih. Iku aja sampai dadi wong sing fajir, wong sing ahli maksiat. Sehingga Quran niku mboten asing. Nah, iki luweh-luweh wong apal Quran. Secara umum wong Islam karena Quran niku nggone wong Islam secara umum tapi terkhusus bagi orang-orang yang hafal Quran. Ku kudu lakune dijogo. Aja sampai bertentangan dengan isinya Al-Qur'an. Nek sampai bertentangan ya berusaha cepet-cepet tobat. Nah, karena kula sampean Kang iku gak iso ngindari tobat ya. Nah, gak iso. Karena sing iso terjaga dari tobat awake dhewe ra iso terhindar dari dosa maksudnya. Kula sampeyan iki ra iso terhindar saka dosa. Sing iso terhindar saka dosa iku mung Nabi Rasul. Kullu bani Adam khata'un. Setiap bani Adam atau semua anak turun Nabi Adam menungso iku mesti salah. Mesti tahu nglakoni dosa. Wa khairul khata'ina tawwabun. Sebaik-baik orang yang pernah melakukan salah bertobat. Nah ini kuisane. Mula awake dhewe kudu sering-sering bertobat. Sampai Kanjeng Nabi niku nganjuri setiap ba'da sholat 5 waktu kita disuruh baca istighfar 3 kali minimal itu ke. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah minimal ngoten. Diniatin apa? Tobat. Jadi 5 kali. 5 kali dalam setiap hari, setiap ba'da sholat 5 waktu kita beristighfar kepada Allah itu minimal. Syukur-syukur awake dhewe setiap hari membaca istighfar 70 kali atau 100 kali. Astagfirullah, astagfirullah 70 kali atau 100 kali. Nah iso. Nah, ini. Dan itu nopo karena awake dhewe ra iso ngindari dosa, baik itu yang disengaja maupun yang tidak kita sengaja. Wis iku ditobati. Jadi sesuatu yang asing adalah Quran di dalam hatinya orang yang ahli maksiat. Nah. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani. Imam Abu Sulaiman Ad-Darani dawuh. Az-zabaniyatu asra'u ila hamalatil Qur'an alladziina ya'sunallaha minhum ila abadatil awsan hina asawullaha ba'dal Qur'an. Malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah itu malaikat yang ditugasno Gusti Allah
nyiksa wong ahli neraka Kang. Niku jenenge malaikat sinten? Zabaniyah. Jadi besok niku malaikat Zabaniyah iku luwih cuwepet nyiksa wong ahli Quran, wong sing apal Quran, sing ahli maksiat tinimbang nyiksa wong-wong sing nyembah patung. Nggih. Nalikane wong sing nyembah patung itu bermaksud kepada Allah. Jadi artinya ngeten, misalnya besok so akhirat niku wong sing apal Quran ning dunyane apal Quran tapi ahli maksiat. Sandingi wong sing nyembah berhala. Iku pertama kali sing disiksa niku sinten? Wong sing apal Quran sing ahli maksiat. Wong sing nyembah berhala dikerekno malah. Niku malaikat Zabaniyah. Lah kenapa alasannya? Laisa man ya'lam kaman la ya'lam. Nggih. Dadi wong sing ngerti ora padha karo wong sing ora ngerti. Lah wong apal Quran diirti sine Quran kok isih terjang. Mula didhisikno siksane. Nah, nggih. Kula maksiat niku kapan dilakoni sebab ngerti. Niku dosane sebab apa? Dosane niku luwih gede daripada nglakoni maksiat sebab gak ngerti. Sebab gak ngerti. Kaya wong awam-awam niku rata-rata nglakoni maksiat sebab gak ngerti. Ya. Niku munggo Gusti Allah luwih ringan daripada santri-santri wong alim, lebih-lebih kiai atau ustadz atau para dai. Wis ngerti nek iku salah jadi terjang. Iku dosane luwih gede. Napa laisa man ya'lam kaman la ya'lam. Jadi wong sing ngerti ora padha karo wong sing ora ngerti. Niku nggih. Mula semakin kita iku dadi wong alim iku semakin kudu iso njaga awak. Jadi semakin kita itu banyak ilmu itu sebetulnya semakin berat ya. Mula dadi wong bodho ae nak. Ya ora ngono maksudnya. Jadi semakin kita itu baca ilmu, maka kita akan semakin bisa menjaga diri kita. Lan iso njaga awak yo mestine ganjarane luwih gede daripada wong awam sing bodho. Besok ning surgane ya beda tetep wong alim karo wong bodho. Meskipun kebanyakan ahli surga itu orang bodho. Tapi wong sing tok kelas VIP atau VVIP ning surga niku namung wong alim-alim, wong bodho ndak iso. Nah, kalau terserah sampean pengen mlebu ning kelas ekonomi apa kelas VVIP atau VIP lah paling ora. Nah, niku ning surga tergantung kula sampean. Nah, kepengen ning kelas ekonomi dadi wong awam ae bodho-bodho. Sepenting dadi wong apik, enak. Lakoni salat sing diperintahno Allah, wis ora ngerti apa-apa. Kon maca Quran ndak iso, meneh kon maknane kok ndak iso. Iku kelas wong bodho iku surgane ekonomi iku. Iki surgane. Tapi nek sampean pengen munggah kelas kudu dadi wong alim. Kudu dadi wong alim. Lah isane dadi wong alim kudu ngaji. Krungokno keterangane para kiai, para ustaz ngaji. Setelah tahu kita amalkan itu dadi wong alim jenenge. Lah iku kelase mun beda kan kelase. Lah kelase ulama niku meh jejerane kelase para nabi rasul. Wong bodho-bodho ning isor. Nah, iki terserah sampean. Tapi sing penting wong niku nek kapan iso mlebu surga niku wis nikmat-nikmate wong. Digambarno ning siji riwayat. Ahli surga sing paling rendah pangkate niku besok diweki pertamanan seluas 1000 tahun. Pertamanan 1000 napa? Perjalanan 1000 tahun. Pertamanan, jadi tanah nih lho kan. Tanah seluas perjalanan 1000 tahun. Iku ora kok tanah kosong tok mboten. Yo sono kenikmatane macam-macam. Yo plus bidadari barang. Niku pangkat sing paling rendah. Nah, pangkat sing paling rendah. Dan yo para ulama, para kiai, para wali, lah niku dunggaya apa surgane. Iki tergantung kula sampean. Karena Gusti Allah niku ora pernah meksa kan nggih. Gusti Allah niku ora pernah meksa. Jadi terserah kula sampean pengen dadi wong apik, monggo, pengen dadi wong elek nggih, monggo. Mula nek sampean perhatekno ning Quran niku setiap Allah njelasno wong apik-apik, bariku diiringi njelasno wong sing elek. Niki tujuane apa? Ben kula sampean niku kon milih. Milih sing ndi kira-kira? Nah, misalnya Allah njelasno wong-wong mukmin sing beramal saleh besok bakal dilebokno surga. Engko
Terusane ayat Allah jelasno wong-wong kafir sing lakone elek. Besok dilebokno neraka. Niku wis dijelasno Allah. Lah kula sampean sing maca kalih milih pengen golongan yang ahli surga apa pengen mlebu golongan wong ahli neraka. Iki tergantung kula sampean. Jadi ora ana paksaan. Jadi tapi resiko tanggung sendiri-sendiri nggih. Nah, sampean misalnya milih sing ahli neraka ya silahkan. Ora ono sing maksa. Itu hak sampean. Terus aku mau mlebu surga misalnya, pengen ahli neraka wae. Wis terserah itu hak kamu. Allah enggak maksa. Jadi ora ono ajaran Islam niku maksa mboten. Kita dikasih akal, disuruh mikir. Kon milih sing apik sing dikanggo awakmu. Besok nek kepenak ya nduk rasa-rasano dhewe, nek rekoso ya nduk rasa-rasano dhewe. Wis iku. Itu prinsip. Kula urip ning donya ora usah ngoyo. Nggih, ndak usah napa? Ngoyo. Jadi sanggar kowe entuk wis keturutan kenikmatan donya sing paling pokok wis mandeg wae. Ora usah nduk goleki nemen-nemen. Apa sih kenikmatan donya sing paling pokok? Nek cara kula 5. Sandang, pangan, papan, kendaraan, tumpahan. Eling-eling kan ya. Apa sampai sembali ini terus sandang, pangan, papan, kendaraan, tumpahan. Iki cara kula kenikmatan pokok ning donya. Nek iki keturutan wis ora usah nguber donya teman-teman ya. Sandang pangan, saya kira kula sampean nggih pun cukupi iki. Tuku sandangan pun saged mangan bendina atau kekurangan. Sandang pangan papan menawa durung duwe, wis kita pikirkan papan, tempat rumah tempat tinggal. Kendaraan, nah, kendaraan kantong sampean pengen opo? Pengen di motor, pengen di mobil, pengen di pesawat terbang. Nah, kula paling mentok di mobil nah, ora pun di pesawat terbang ya opo. Apa pengen di kapal pesiar, nah, itu serah sampean. Pokoknya apa? Kendaraan. Nah, cara kula pribadi wis di mobil wis mentok niku nggih. Ora kepengin di kapal pesiar, ora kepengin di kapal terbang, ndak pengen. Wis mentok-mentoke sepeda motor, mobil iku. Lah karek engko mobil karek napa niku? Kepingine mobil apa? Iki terserah sampean selera niku. Sing penting duwe napa? Kendaraan. Sing nomor 5 tumpahan. Nah, iki rasa jelas ono cah cilik. Belum cukup umur ya. Belum cukup umur. Wis 5 iki sampean eling-eling. Nah wis keturutan ndak usah ngecer donya nemen-nemen. Sak titahe mawon. Dari kepengin sing ngumpul-ngumpul neh diniati kanggo sedekahan, kanggo infak nggih, kanggo nyekolahno anak-anak. Dan iku wis butuhe wong urip selimo iki. Cara kula ya Kang nggih, sampean melu ya monggo ora ya ora apa-apa. Cara kula selimo iki keturutan wis tak anggap nikmat dunya kuwi sempurna. Nggih, sandang, pangan, papan, kendaraan, tumpahan. Ya, eling-eling ya. Nah, iku nek sampean melu kula limo niki wis keturutan kabeh tak anggap sempurna urip kuning dunya. Nah, sempurna dalam hal duniawi. Kare ukhrawine di menoten ngajine ibadah. Nah niku. Nggih. Wangsul dateng dhaipun Imam Al-Ghazali. Jadi menurut Abu Sulaiman Al-Darani, malaikat Zabaniyah niku besok paling cepet nyiksa wong ahli Quran, wong sing hafal Quran, sing ahli maksiat daripada wong-wong sing nyembah berhala. Wa qala ba'dul ulama, sebagian ulama mengatakan, idza qara'a ibnu Adam al-Qur'ana summa khalata summa ada yaqra'u nadahu Allah azza wa jalla malaka wali kalami. Sebagian ulama mengatakan nalikane ana anak Adam tegese menungso maca Quran summa khalata ya maca Quran tapi nggih maksiat. Bar maksiat summa ada yaqra' balik meneh. Nah, artinya maca Quran bariku ya ana maksiate, balik apik maksiat meneh. Ngoten nggih. Nah, niku wong sing model ngono ku diundang-undang kalih Gusti Allah. Malaka wali kalam. Itu maksudnya apa ta? Awakmu kok ora gelem nglakoni kalamku dawuhku. Nah. Malaka wali kalami. Nah, iki. Nah, tegese apa? Nek anjen kowe ijeh ngono terus dak angka kalami, ora usah maca kalamku ngendikane Allah.
Nek kowe ora gelem tobat wis ora usah maca Quran. Wong maca Quran kok jam maksiat. Nah niki nuduhno bilih wong sing maca Quran kok ora iso nglakoni isine niku termasuk tercela wong kuwi Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Ibnu Rammah. Imam Ibnu Rammah mengatakan nadimtu ala istidharil Quran. Nggih. Aku gelo Aku gelo pernah hafal Quran. Nadimtu ala istidharil Quran. Aku gelo hafal Quran aku. Hafal Quran aku gelo ya. Jadi istidharil Quran itu ai hifdzilahu ala dhahril ghaib. Jadi aku gelo aku hafal Quran. Aku gelo dadi wong sing hafal Quran. Nah, kenapa kok gelo? Li'annahu balagoni anna ashabal Quran yus'aluna amma yus'alu anhul anbiya'u yaumal qiyamah. Karena aku ngerti keterangan. Saya pernah mendengar keterangan yang sampai kepadaku bahwa ashabul Quran, orang yang hafal Quran, nanti di hari kiamat itu dimintai pertanggungjawaban, dimintai pertanyaan, seperti halnya para nabi dan rasul. Berat nih. Jadi wong-wong sing hafal Quran besok niku ditakoni Gusti Allah, kaya dene Allah lakoni para nabi lan rasul. Nabi rasul ditakoni, apa sliramu wis nyampekno risalah ning umat, kok umat mijono sing do kafir. Jawabane para nabi sampun Gusti, saksimu sapa? Wong ahli Quran ki padha, besok ditakoki kaya dene pertanyaan sing disampaikan ning para nabi dan rasul. Lan iku berat. Nah, pertanyaan itu berat. Kalau dari Ibnu Rahmah mengatakan nadim tu alas di hari Quran. Saya gelo aku dadi ngapal Quran. Mending ora usah hafal Quran dadi ora usah besok ning akhirat berat. Nombor pertanyaan-pertanyaan kaya pertanyaan sing ditujuke ning para nabi dan rasul. Niku nggih. Niki kelas wong hebat-hebat iki. Tapi sampean udah salah paham nggih. Berarti wong hafal Quran niku elek. Niku aja ngono nggih. Dari hafal Quran itu istimewa meskipun di ini ku ora paham isi deh. Dan ini sekali lagi ini kelasnya wong khusus. Jadi bab ini kelasnya orang khusus. Kanggo wong awam wis angger maca Quran bener wis apik. Nggih. Nah, tapi nek kelasnya orang khusus tidak hanya cukup membaca Quran saja, tapi bisa mentadabburi maknanya, bisa mengamalkan isinya. Niku sing kelas wong khusus. Dan iso awake dhewe niku munggah kelas ngoten maksudnya kan nggih. Kenapa Al-Ghazali kok nulis bab niki? Sebab awake dhewe niki dituntun karo Imam Ghazali step by step sehingga bisa menuju ke tempat yang paling tertinggi yaitu makom kewalian. Makom dadi wong sing bener-bener iso ngawula ning Allah Subhanahu wa taala. Iku tahapane ngoten sithik-sithik. Nggih. Wa qala Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dawuh yang bagi li hamilil Quran ayu orofa bilailihi idan nasu yanamun. Apike seyogyanya orang yang hafal Quran iku ayu rofa bilailihi idan nasu naimun. Jadi kudu ana bedane kan nggih. Wong hafal Quran niku wayah wengi iku kudu ana bedane karo sing ora hafal Quran. Wayah wengi niku wong sing ora hafal Quran ya wis rata-rata do turu. Ora turu do jagong. Kan ngoten nggih. Melekan suwengi jagong sampai tekan subuh. Nah nggih. Atau nek sing ora jagong wis turu. Nah, apa meneh sing boga ini full mulai mangkat jam 7, mulai jam 4. Nah, awak kesel kan nggih, bar salat ngisa turu, dur pol subuh. Tangi salat subuh, siap-siap bar salat subuh, siap-siap buat gawe ngono terus uripe. Nah, nggih. Karena awake kesel sedira, ya wong hafal Quran oleh kaya ngono. Nah, jari Ibnu Mas'ud iki. Jadi yang bagi li hamil Quran ayu arafa bilaili idan nasu naimu. Jadi misale wong-wong do telok tanpa seni turunin nyenyak kabeh, turu telelap. Wong hafal Quran kudu tangi. Ini napa? Ibadah. Salat deres Quran di dalam salat. Nah, mula nek sampean delok wong ahli Quran niku mesti do duweni wiridan deres Quran di dalam salat malam. Isin tak omong ahli Quran temenanan iki, aja nduk pahit tukang nyatane aku dhewe wong kanca hafal Quran kok
Angger bengi kok jagong to, iku ora klebu niki maksudnya iki. Sing tak omong ahli Quran temenanan. Wong sing hafal Quran temenanan. Kaya dene Mbak Arwani, Mbah Abdullah Salam, Hajib lan liya-liyane niku angger dalu niku tani sholat tahajud terus Quran di dalam sholat itu setiap hari sampai beliau-beliau niku wafat. Ini ayyo rofa bilailihi idan nasu naimun. Jadi kudu ono bedane kan. Ora oleh padha. Kenapa? Wong dhewe dititipi kalame Gusti Allah sing luar biasa ning jero dodone kudu dia punya napa dunianya sendiri. Aja sampai padha karo duniane wong liya. Di antarane nek bengi kudu dietangi salat tahajud terus Quran di dalam salat. Itulah wong sing ahli Quran, wong sing hafal Quran. Kemudian wa bi husnihi idan nasu yafrahun. Nomor loro dari Ibnu Mas'ud. Kudu ono bedane. Jadi nalikane wong-wong iku do bunga-bunga, do lalai, berfoya-foya, do bergembira. Kudu dhek dadi wong sing sedih. Nggih, eling ngamale, eling kematiane, eling akhirat. Bi husnihi nggih, idan nasu yafrahun. Wong do jula-jula, do napa do seneng-seneng, wala sing kadang ekspresine seneng iku nanggap orkes. Ngoten nggih. Nanggap band macam-macam bunga-bunga lah wong ahli Quran ora kena melu bunga-bunga kaya ngono sampai lalai kudu dhek merasa sedih terus sedih napa eling akhirate eling amale eling kematiane ya niku wong ahli Quran wa binahari idan nasu yuftirun wong apal Quran nomor 3 kudu wayah rina wong-wong dolano sing poso kudu dhek iku nek iso biasane poso. Wa binahari idan nasu yuftirun. Utawa paling tidak ngeten. Nek wong sing ora hafal Quran wayah rinane niku do ngumbar nafsu makan. Pokok mangane los. Kabeh dijipi. Lah wong hafal Quran kudu ana bedane. Kudu dibatesi mangane. Nah, nek iso nek mangan niku berhenti sebelum kenyang. Itu ahli Quran. Kaya sing dilampahi Mbah Arwani. Mbah niku ceritane tiap dahal niku berhenti sebelum kenyang. Nah, kita kan tidak berhenti sebelum kenyang. Nah, bicara Mbah Arwani niku berhenti sebelum kenyang. Kita tidak berhenti sebelum kenyang. Bidane cuma tidak tahu kan. Bidane mau napa? Tidak. Nah, Mbah Arwani berhenti sebelum kenyang, kalau kita tidak berhenti sebelum kenyang. Nah, jadi kudu ono bedane. Iki wong ahli Quran sing temenan. Nah, jadi boten dilos. Wa bisamtihi idan nasu yakhudun. Nomor 4 dari Ibnu Mas'ud. Jadi wong ahli Quran niku kudu nalikane wong-wong do guyon ngomong sing ra jelas. Niku kudu meneng. Nah, wong-wong do ngomong ngalor ngidul, ngomongno berita sing ra cetha, ngomongno huwak misale. Berita-berita sing ra cetha ngomong ngalor. Iki kudu melu aja melok. Artinya dia kudu menjaga lisan. Aja ngomong ngomongno berita-berita sing ora berita niku ora valid. Niku kudu meneng. Dia ngomong memang bener-bener niku berita sing valid diomongno. Nek ora meneng. Niku wong ahli Quran. Aja melok-melok komentar ono rene sak cetha. Nggih. Niku ora wong hafal Quran temenanan niku. Nggih. Kemudian kata Ibnu Mas'ud wa bi khusyu'i dan nasu yaqtalun. Nalika wong-wong iku do sombong lho gumedhi, do nonjolno napa niku donyane, nonjolno ngilmune, nonjolno kekayaane, nonjolno pangkate, wong ahli Quran kudu atine tetep khusyuk. Kudu sing tawadhu. Ndak boleh wong ahli Quran niku ngetokno kesombongan. Nah, ono keangkuhan, mboten kenging, mboten. Nah, niku. Lah tapi kok nganu kan kadang wong hafal Quran, kiai-kiai sing ahli Quran kok do sugih-sugih. Ya aja nduk kira sugih iku sebab sombong lho ya. Nah, sugih iku ben supaya napa? Ben supaya kanggo ngajeni Quran, ora direndahno wong. Iku nek di antarane niku. Nomor lorone mungkin kekayaane niku mboten dinikmati kabeh kanggo umat. Nah, ya aja sampai salah paham nggih misalnya kiai ahli Quran sugih-sugih, tumpahane mobil mewah,
Ya, mboten kedunyan. Sebab napa beliau-beliau niku dongane ngeten Kang, sampeyan eling-eling. Donga niki sing diwaca para wali niki. Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Allahumma ij'alid dunya fi aidina, ya Allah jadikanlah dunia itu di tangan saya, di genggaman saya. Wala taj'alha fi qulubina. Jangan kau jadikan dunia itu masuk di dalam kalbu saya. Nah, niki. Jadi ini wong-wong soleh-soleh, para wali terutama niku njaluk donya tapi donya mlebu ora bakal mlebu ning ati, mandek ning tangan tok. Mandek ning tangan tok. Artinya mboten sampai ke donya. Nggih. Wayah sholat ya fokus sholat ora kok kelingan dunyane mboten. Wayah ngaji fokus ngaji ora kelingan dunyane. Ora kok ning ndi-ndi eling dunyane terus ya. Tabungane dieling-eling, mobil omahe macam-macam dieling-eling. Ya itu kedonyan niku. Jadi kalau kita sudah madhep harta benda kudu ilang kabeh. Lah niku sing disebut dunya niku ning tangan tok, ora sampai ning jero hati. Allahumma ij'alid dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Allah, jadikanlah dunia itu di genggaman saya. Jangan sampai masuk bersemayam di dalam kalbu saya. Nah niku. Dan niku sampean nek gelem biasa maca donga iki dadi wong sugih sampean. Sugih li zuhud ora bakal kedunyan. Nah niki. Silakan lakoni. Sing tenanan. Nggo dunya mara dhewe, ora anu, oga napa niku, oga kedunyan. Wis mandek tok ning tangan wis selesai. Ora sampai kegawa ning jero ati. Wayam bagi li hamilil Quran ayyakuna sikitan. Jadi wong sing hafal Quran niku seyogianya dia itu banyak diam. Kasih sukut. Ojo kakean ngomong sing ora ana gunane. Jadi nek iso niku akeh nangise, akeh susah eling akhirate. Ojo gampang emosinan. Jadi ahli Quran niku aja gampang emosinan. Jadi wong hafal Quran ahli Quran niku sing kudu bijaksana. Ngomong seperlune wae, sing ora ana perlune ora usah diomongno. Metu nggih ngoten, metu ka omah niku tujuane sing cetha. Nek tujuane ora ana sing cetha, nah iku ora ahli Quran tenanan niku. Nah, kula piyambak ngoten Kang nggih. Kula nape metu omah iku tak pikir sih iki tujuanku rendi iki aku ora ngger metu. Tujuanku kita iki positif apa negatif? Oh iki positif nek metu aku. Nek ora meneng ning omah guyon karo bojo, ngudang anak wis enak iku. Nah, ora kok angger metu ora ngerti tujuane. Jadi sampean itu biasanya tiap kali keluar rumah itu kerentek ning ati tujuanku ning ndi. Lah iki ana manfaate apa ora? Tujuanku iki positif apa negatif? Pikir ngono sih. Nah wis ternyata ndek pikir iki positif, ana manfaate berangkat. Kirane gak ana gunane mending gak usah. Ngoten nggih. Niku nglatih ngoten niku ya kadang ya lali. Angel juga latih biasa. Jadi wong apal Quran kudu napa kasih sukut. Harus banyak diamnya. Artinya ngomong seperlune wae sing ana gunane. Layinan. Jadi wong apal Quran niku kudu sing ucapane niku sing lunak, aja omongane kasar. Aja sampai ngomong sing sampai menyakiti hati orang lain. Jadi dijogo lesane saestu. Ini khusus wong apal Quran ya sebetulnya sih secara umum kanggo wong Islam deh, tapi terkhusus kanggo apal Quran sebab dia diwehi keistimewaan berupa iso hafal Quran. Mula kudu lebih diperhatekno daripada wong sing ora hafal Quran. Wala yang bagi ayyakuna jafian. Wong sing hafal Quran niku seyogyanya aja sampai dadi wong sing dagel. Terus dagel nggih. Dagel niku akhlake kasar. Berperangai yang kasar. Nek ngomong kasar, sering bentak-bentak, ngamukan, nah niku jafian niku. Nah, nggih. Persinggungan, emosinan, sakit hatian. Nah, wong model ngono ora enak uripe tenan nah. Dadi wong kok aja model ngono ya, gak enak. Wong kok lara atinan, tersinggungan, nah niku gak enak uripe. Nah, nggih. Krasa dimusuhi terus ya. Krasa ora cocok karo wong terus niku gak enak. Urip koyo ngene iku piye? Wis urip ngene iku dadekno melarat, gak enak pisan. Wong sing ngene iku ora bakal sugih wong sing pikiran ngene iku.
Wis diteni ya, wong kok pikirane elek terus niku. Iku ora bakal dadi wong sugih, biasane melarat iku. Mula karek sampean kuwi dadi wong melarat apa sugih. Nek wong sugih dadi wong kepenak, sugih kecukupan. Buang jauh-jauh pikiran-pikiran negatif. Ora usah napa iku jenenge sakit hatinan, ora usah tersinggungan. Ora usah suudonan berprasangka buruk sama orang lain. Dadi wong sing khusnudon, nggih berbaik sangka. Sing legowo atine, aja gampang tersinggungan, nggih. Aja gampang sakit hati. Lan iku ndadekno urip ayem, ndadekno awakmu cepet dadi sugih niku. Jadi nek uripe mau ya wis melarat iki pokoke. Wis melarat atine elek melarat pisan. Nah, gak enak kabeh niku. Mula wong hafal Quran dilarang kaya ngono. Ayyakuna wala yambagi ayyakuna jabian. Aja sampai nanti perilaku sing kaya ngono. Wala mumarian. Jadi wong sing hafal Quran itu sebenarnya jangan sampai menjadi orang yang suka mendebat. Suka debat. Luwih-luwih debat dawuh Gusti Allah, debat dawuh Kanjeng Nabi. Dadi aja seneng debat, aja seneng adu argumentasi ora usah. Hafal Quran wis mending ngalah. Nggih. Wis ora ana gunane, mari ndadekno ati atos. Wala sayyahan. Wong hafal Quran iku sebenarnya jangan kasih rosayah, aja kakean gembar-gembor. Nek ngomong buanter gembar-gembor. Wala sakhaban. Wong sing hafal Quran itu sebaiknya jangan sampai nopo suarane bengok-bengok hampir sama itu ya. Jadi sakhaban itu apa wong sing bengok-bengok ning pasar biasanya niku. Wala hadidan. Wong sing hafal Quran itu juga jangan sampai apa jenis gampang terpancing emosi. Jadi hadidan itu artinya gampang terpancing emosi bi ayyadhu basarian. Jadi hafal Quran kudu sing atine legowo. Nah nggih atine legowo, suka apa sini gampang ngapura. Nah niku wong hafal Quran kudu kaya ngoten. Lah nek ana wong sing hafal Quran ora kaya ngono, berarti durung sempurna oleh iki dadi wong sing hafal Quran. Dan iki secara khusus ditujukno ning wong sing hafal Quran, ahli Quran, tapi secara umum sing didhawuhna Ibnu Mas'ud iki ditujukno kanggo kabeh umat Islam. Sebab umat Islam niki kabeh sing keturunan Al-Qur'an. Nah, mila wis sekali lagi kanthi kita maos kitab Ihya niki kita berusaha nggih dadi wong niku nek iso luwih apa jenenge dadi wong sing genah. Jadi semakin umur kita niku berkurang, nggih boten bertambah nggih. Hakikate umur niku boten bertambah nggih, berkurang. Sampai misalnya jatah kontrak itu 80 tahun di dunia. Niki sampean umure pinten iki? 20 misalnya. Nah, nggih karek 50 tahun lah. Jadi sejatinya umur kita itu boten bertambah tapi berkurang. Kaya umurku kula niki meh 35 sedulur Mas. Karek engko ndelok kontrakku pira? Wis dikurangi 35 tahun. Nah, niki mula sisa-sisa umur kita ini kita manfaatkan. Lah Kang jenom ya Kang. Bisane kadang dibantah ngono. Umurku isih dawa ya aja kira Kang. Wong mati nom-nom pirang-pirang kok nggih. Bayi mati ono kok. Masuk kurang contoh. Teman-teman kita sing mati nom pirang-pirang. Koncoku mati nom ya akeh. Tanggoku, atau mungkin sampean duwe kanca sing mati nom-nom. Lah niku kanggo contoh. Berarti mati niku ora kudu ngenteni tuwa. Mati iku ora kudu ngenteni lara. Kalau virus corona kang wedi kan, lah lapo wedi. Nggih. Tapi aja disepelekno. Nggih. Wong bendina sing sampean dipantau karo malaikat Israil ora wedi ya. Padha-padha ora cetha lho Kang nggih. Virus corona ya ora cetha, malaikat Israil ya ora cetha. Nah, tapi jelas malaikat Israel itu cetha ngintai terus. Mengintai terus. Ngono wae sampean biasa-biasa wae kok. Sing corona ndok rewangi ora kumpul karo wong. Ndek rewangi nggo masker, nggo mayo, iku apik itu dalam rangka menjalankan syariat. Tapi maksudnya ngeten, aja sampai terlalu ketakutan, nggih. Antisipasi boleh. Jaga jarak boleh, tapi jangan sampai terlalu ketakutan. Nah, ketakutan sama yang namanya virus corona, sama penyakit. Jadi kita jalan syariat wajar-wajar wae. Biasa ngoten maulah. Wong Islam ku kepekna kok Kang.
Ana wayah wabah penyakit ngeten niku misale terjangkit, mati ini syahid toh. Ora mati sing tercela mboten. Nggih. Nah, misalnya sampean muga-muga sih ora ya. Di antara kita nah. Muga sih ora. Ngono misale kok sampai melu kena wabah penyakit. Lah, sudah jadi sabab biaya sampean mati. Matine sampean niku mati syahid. Di syahid ku enak, wis makna surga niku. Nah, nggih. Lah misalnya sampean kena, bariku lara suwi ndak sabari, kowe sabar ridho karo keputusane Allah munggah pangkat. Nah, kena virus bariku diisolasi. Oh, akhirnya mari. Selama kowe diisolasi ku mau, kowe sabar. Oh, akhirnya asale statusmu positif berubah jadi negatif. Akhirnya kowe lolos jadi negatif oleh metu. Untuk sabari selama diisolasi ku, kowe malah munggah pangkat jadi pangkatmu tambah dhuwur. Dadi wong Islam biasa wae. Nah, nggih, kena penyakit disabari yo munggahno pangkat minimal ngresiki dosa. Nah, nek sampai kedarung mati bisa dicatat sebagai mati syahid. Jadi makanya biasa-biasa wae. Oke, karena pati niku iso ana jatahe dhewe-dhewe. Jadi kita mengantisipasi boleh, kita jogo-jogo apa sing disarankan pemerintah niku kita harus hidup bersih ya harus. Nah, sebelum apa setelah kita dari luar sebelum masuk rumah cuci tangan pakai sabun ya kita jalan itu mak ojo sampai terlalu ketakutan dengan virus corona. Nah niku pesen kula nggih sehingga kita niku dadi wong Islam niku santai mawon santai. Nah, nggih santai mawon. Nggih pun nah nggih cukup sekian kajian kita malam ini mugi-mugi wonten berkah manfaatipun amin Allahumma amin.